Gara-gara gong. Gara-gara ae nganti lali. Nek wis wayahe gara-gara. Iya. Sanono endi gong? Sowan ana kelurahan Pathuk. Endi? Pathuk. Pathuk, iya. Acara Hari jadi. Hari jadi yang ke 96. 96. Heeh. Mulane sok maca berita, maca nggon YouTube. Ning aja sok percaya karo pamflet. Mergane. Mergane apa kok aja sok gampang percaya karo pamflet. Lah ya nyok-nyok iki ya beda karo kasunyatange. Piye? Beda karo kasunyatange. Masan dibuka nang pamflet Wahyu Cokroningrat ngono apa piye? Ya ora jeneng padha tetepane. Mbasen dinunul nggon videone nul. Lho. Oh basen kok. Apa saiki wis ganti apa ya iki ya? Apa ijol-ijolan? Bisa jalan piye? Ya kaya ibaratnya pergantian pemain. Kaya nek mengko nek separo nggonem ku kuwi terus gentine saka 6 tekan menyurat tekan bubar dalang sijine akhir iki ngono kuwi. Oh, Lah aku le ngabari ya telat kok. telat piye? Ngabari aku ki, Ding, rene yo. Aku iki ngeteni. Lah nek ngeteni iki aku nyekelku menangkap pula ya otomatis ngenteni. Iya. Jebulane genteni. Lah ora ngerti tak buka nggon sutuk. Tak buka nggon sutuk nul. Aku ora oleh nyusul aku. Lah ngopo? Mbok ibu negara ki dan sibu ki jan angel kok. Angel banget. Aku ya arep jane mau arep nyusul rono, Bu. Sedilit. Tenan sedilit ngono. Ora usah nyusul mbok iki dienggo kowe gak ngrampuke lagune kowe iki ya isih flu. Gak meme obat, bar iki turu sesuk ya mayang. Wis ngono kuwi ya sibu. Nganti kaya ngono kuwi Gong, wah. Lah mbok tenan. Jan-jane iki tak gentenane. Apane? Apane ya? Kira-kira ya? Iya. Lah kok saiki gampang, Gong. Gampang kepiye? Kowe ndek kontake Mbak Tatin to? Duwe. 300 mangkat. Tenan ora kowe? Weh, maido info fresh terbaru iki. Padake ning sangu Tremos dhewe. Heeh. Berarti kowe otomatis 300 mangkat. Mangkat, Gong. Oke. Sesuk kari tak wang rap. Iya. Mas Wahyu ngedang 300. Mayang yo 300. Sesuk nang kana omah diadani meneh. Rutinan sing mayang pisan dhewe Mas Wahyu 300.000. Bintang tamune Mbak Tatin 300.000. Pokoknya serba 300.000. Nang mengko do nggawa mic dhewe-dhewe. Karo do nggawa genset dhewe-dhewe. Kok ndak aku sing tekor nek listrik entek. Iya. Wah, saiki lagi flash sale ketoke. Flash sale kepiye? Kuwi lho sing dadi kena potongan harga ke lho. Sel ki jual, flash ki cepet. Jadi artine Jual cepat. oh, Flash sale. Flash sale. Mbak Tatin flash sale 300 berangkat. Oh. Apa ora nglek esuk tak gaweke pamflet Mbak Sate wae, Mbak. iya. Esuk tak makelari wis. Iya.
serang apa-apa. Anyway iki apa, Gong? Ya aku ya sithik-sithik basa Inggris. Padahal aku wong pinter. BTW, anyway iki dalan liyane. Oh. Nek GPW Gading Pawukir iya 300. Nah, bapakku nonton live terus rasanya kepengin nyusul-nyusula. Jantenan. Terus mergane ora oleh kuwi terus tak telepon. Video call karo sing ngendang. sapa Wih. Pengendang Indonesia. Sing jarene aku biasane nek ngendangi sewenge ki awake rasane kesel. Nang bareng mau bengi ngendangi sewenge ki awakku ora kesel blas. Terus bar ki sambat mumet ngombe puyer lah ya. Ngono kok sambat awake ora ngopo-ngopo. ha iya Barang iya sapa to ki gedhe kesuwen. Termo puyer kan. iya mungsuhe terma sapa Gong Diapet sing demung. Nek sing termo paramek ki sapa? shh. Terus tak video call. Aku kok ya dadak muni cuk tak sawer. Ning kono jane ya maksud sawer apa? Ngerti ora nggawa ya aku ya. ha iya Wis ora apa-apa lah. Sesuk digawe flash lah pisan-pisan ora apa-apa. Kabeh 300.000. Dirata. Dirata 300.000 kabeh sakmene iki. Wayangan setengah jam kuwi. Setengah jam 300.000. Wis cocok jane. ha iya nembang-nembang Gong Nembang apa? nilai nggon HP ku HP-mu ki nggo ngopo Oh, nggih. Nyuwun berkahe wingkinge Mbak Tatin. 100.000 medley. Aja dipleroki ngundha layangan Gambang Suling sekonyong-konyong koder halo-halo Bandung. Mbak Endah kalih Mbak Iuk jumeneng jogeti medley matur suwun Kang. Mbak Iuk senyum dong. Wingkinge Mbak Tatin tembang Putra Nuswantara. Nembang medline Kur Kang. Oke Kang. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara sing nyanyi sapa sing nyekar sapa Gong Manut sik nang HP mau. Wingkinge Mbak Tatin. Nggih wingkinge. Nggih. Ora ketok. Durut mundur ya. Nah. Bu. Menika pepunden sinden saking Mangunan Lingo. mbok Gong Heeh. Putra Nuswantara nggih Bu nggih. Apa iki? Duit. Lho sapa pesen sopi tekan kene iki? Oh, ya. Enggak, monggo Bu.
Sakleran. Hmm. Sakleran iki mau. Duwite wis tekan kene to, Kang. Wah, sik matur nuwun seno ya. Iya. Matur sembah nuwun sampun dipun pinangkani putra Nuswantara. Heeh. Mbok menawa ana sik mlebu meneh. Iki mau. Medle. Nggih. Siap medlene iki mau 400.000. Putra Nuswantarane 100.000. Oke. Beres. Mon iki pun, Pak. Wis 100, 400. Putra Nuswantarane 100. Medlene 4. Heeh. Aduh. Ora jane tawon iki ndek masalah apa to aku ki? Aku wegah kentut meneh. Aku ki kulino ngentut kok malah. Loh. Dicokot. Wis anteng nek ku wis jinak. Heeh. Kiriman nek iki jenenge. Kiriman saka sapa? Ah sapa ya? Iki nek ngentup cengelku ya tenan ora. Ha iya. Kowe iki ketoke bar tuku motor gong niate. Aku wis tekan apa showroom. Showroom kuwi Ya aku nggon bakul-bakul motorku. Aku tekan, Pak nek liyane NMAX sing apik apa? Jawab Tiger apik iki Mas. Untukku Tiger. Lah aku ku wong ora seneng kloping. apa? Ku lho motor kloping. Kopling. Oh. Wis ganti. Ket biyen. Ah ora seneng ora iso nganggo. Ku ndak malah tabrakan to. Ha iya. Sidane tuku apa? Pit lipat. Pilontat lho. Ndak pundi, Pak Kesuwan, apa tete ndak pundi. Ngadengan tindak wae ora numpak tai. Bakong lambene elek banget kok ben. Love you. Aku mesti nek dikedhep iki sok semelang aku ki. Lah ngopo to? Coba dibayangke saiki kowe nek dikedhepi wong lanang semelang ora. Kedhepe kedhep moto siji mengan. Gek kemayu karo mesem kae lho. Kuwi nek kaya ngono kuwi mengku. Mengku werdi. Ya kuwi Nek ora jarum super ya golek 300 tambahan meneh. Urung apane? Wah tak jak omongan main ngampet sik. Mau nembang kok aku kok. Aku pengen jagongan kok nembang. Wis ngono. Goleke ngono ora? Gelas es teh jumbo. Iji Gong. Pepete to. Kene iki ya manusia kok. Iya. Nembang meneh ben ora sepi. Ya iya. Nembang apa, Gong? Nembang lagu. Jineman kuwi lho. Jerman apa? Sik kira-kira dawa. Apa harapan? Gathik glinding. Ora usah nganggo gliding. Gathik glinding. Nek digawe apa? Iya kuwi mau gathik glinding. Sing nyekar sik nyanyi. Cek nom-noman.
Iki sik nom kuwi arep Mbak Afifah apa Hafizah? Mbak Afifah wae kok. Iya. Ihi. Kae sik bungae sing demung loro. Ngapae? Aku nek sapa-sapa dinceng kok kowe kok. Heeh ta, kandhane kok. Dedal akhir juluk iki mayang to. Aku ngedram. 300.000 ning kok. Ya. Ayo, Mbak. Mbak Afifah ayo, Mbak. Kula niki Mas Dalam. Lah kene sinten meneh. Asli mriki to, Mbak. Gunung Kidul maksudnya. Enje Nggih. kula asli Gunung Kidul, Karangmojo menika Mas. Karangmojo. Nggih, pun nate sowan mriko Mas. Ah dereng mulane kula nggih di-share kemawon. Nggih, minyak kek ten gene kula nggih Mas. Nah niki Dalam. mbangane kula medhun adoh nggih to niki mengke. Anu mampir ngene Nah, kula. mampir mawon Ngelengke malah. nek niku mboten mampir. Nun, Ngelengke, menawi saking mriki ten Karangmojo niku ngelengke wong nggih tebe. wah mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. Mboten napa. Wis ora do melu-melu senengane. Kakak arep melu apa kakak kae? Kakak tua. Sopo kok kae embuh? Kinu pita. Apa? Jinepet to? Kinu pita. Oh, genepet to. Nggih, Mas. Sekarang ya rada sudarungan. Jan. Elok tenan. Semu. Jos nek. Ora jane iki meneh ndita iki sih. Kok ora balik-balik. Suwe men to rumah aku. Arep gendam sapa meneh to kae iki? Sapa-sapa digendam. Anakku ora iso. Apa meneh? Ya moga sing minangkani sing ning HP-mu moko. Rek metri-metrimu apa? Mengko sik lah kuwi lah. Mengko. Mengko. Marga kae lho. Sing jebong-jebong kon munggah malah gayeng banget iki. Arep apa meneh, Gong? Sik aku sih pengen omongan ya. Ning bingung arep omong apa. Ya bahas-bahas sing iso dibahas. Mengko ki arahe rono kabeh. Bayangke lek rekosane iku kepiye ya? Apa to iku? Mbak, Mbak Cimuk. Weh. Halo. Kok telepon? Justru kok halo. Halo, selamat pagi. Ada yang bisa dibantu? Ada yang bisa dibanting?
Wis tak duweti karo Mas Bimo tenan lho kuwi. Ora ae. Cocok. Ora agek ra seneng ro aku kayak iki. Oh. Karo sing arepku iki lho. Oh iya. Sapa-sapa dilirik nek kayak iki. Ora positif. Heeh. Kegiatane negatif kabeh nek karo kayak iki. Negatif. Pemborosan. Oh, berarti lehmu boros ki mergo kae. Ha iya, mergo. Kayak iki wah negatif. Wis ora aku. Trimo ora. Anu panjere 5.000 sesuk kuwi akhir Juli kuwi. Nggo bayari aku. Gentenan. Iya lah mergane kok ora kowe sing bayari dadi wis gawa mbokku kabeh iki. Ora iso ngapa-ngapa aku. Mau jane arep tok gawa kabeh. Heeh nek ora oleh. Kene, duwite. Ora digawa kabeh. Mengko nek ilang kepiye? Terus sedane ya kudu jupuk sing tak nggo sangu. Iya. Ayo Mbak Kayang, Mbak anu apa jenenge? Nembang. Oh nembang. Heeh. Ora sida kayang. Ya karo Kayang ora apa-apa nek iso nembang karo Kayang. Napa? Aja dibayangke. Aja dibayangke. Guyu mulu. Napa niki Mas? Sineman. Langgam ya? Dalem, Napa niki? derek arep napa? Pun monggo. Langgam mawon. Langgam. Napa? Napa kayang? Iya. Iya. Nggih, langgam-langgam mboten napa-napa. Ning bawa. Kadung tresno. Nun, Kadung tresno nggih. kadung tresno. Nggih. Duet mboten. Sik bawa sik demung. Ayo Beb. Ah, mudir kowe. Di beb lho. Nggo nglemeske. Ayo Bebeb. Wah. Ayo toh. Ayo ta. Nek ora gak ayo mau diparani karo Kayang malah bingung. Kayang karo mlaku iso ora ya? Rino wengi. Lho sing bawa ki jane sapa? Duet to. Oh gentenan. Oh iya, heeh. Aku serak ditutup tawon meneh iki. Tati ati. Wudus. Iya. Ora kena ya? Cemantol. Tanpa tanpa netra. Yo beda. Napa? Maju. Ane ku ento to. Kuwi ana. Cek. Cek. Wis ora apa-apa lah. Konangan, karo aku konangan. Saka aurane iki kejahatane wis krasa langsungan. Wis apa jenenge? Suasanane langsung dadi negatif.
Aurane ku wis negatif dadi wis krasa. Iya. Ayo kok malah. Yuk. Ayo. Kayung yon marang slirane tansah kumawange Mbok kendel wae Mas kok nek biasane kae lho. netra jero ati kadung tresno Wis bar iki gek rabiya Mas, wis ana asam lambung. Wis gak golek cewek. ayo Eh? ya ayo Ya ayo wah. Meh. Gah. Negatif. tan liya hamung sliramu Mbak Cimu genti Mas Hah? Mbak Cimu genti Bareng. Di loro telu. satemah loro as Gong. Wes. Kapan? Besok. Monggo to. Tenan. Tenan lho iki. Padhi iki ra duwe bangsap. Tambahin era iki. Tambahi. Ben semangat. Ben Ben oke. semangat para-para wiyaga. Mbak Tatin wae. Ya wis, kene Bu. Sapa-sapa Eh, usule. kene bete lho. Teko. Lah sapa? Ana sing muring, ana sing muring. Ngomong. Reng. Wani nyebut ra. Sapa? Mbak Afifah apa? Afifah. Ya kene. Aja kamu biar kae apa parikan menangis. Neng tunjungan. Ngene Pak Bejo. Ya Kang. Biar. Ayo Viva, iki dijaluki wiyaga kok ndak do gelo. Heeh. Mosok bar gelo-gelo meneh. Iki mumpung ora ana bojone arep Lagune aja dipleroki ngundha layangan gampang suling saka Nyong Koder Halo Bandung. Balen ku ada 5 burung kakak tua. Sekonyong-konyong. konyong-konyong koder sik Ya. Mas Gading. Ora apa-apa. Yuk. Wes. Wes. Yang lainnya. Aduh. Liyane medley. Heeh. Medlene mau apa wae, Mas? Aja dipleroki. Jadi beroki. Ngundha layangan. Oh. Gampang suling. Halo Bandung. Gampang suling. Wes. Telu. Halo Bandung. Nggih, sampun Mas Nggih. Gading.
ampun matur sembah nuwun. Wah. Ya, wis entek gongokan entek. Jam pira? Setengah telu wisan. Iya. Gak yo Gong yo. Nanti kae lho. Pendhita nom. Saiki ade nderekke pendhita nom. Ampuh tur bagus. Apa iya? Oh. Arep nganggo apa? Manut. Kira ono wae Gong iku? Ya iya kok aku ngenteni kowe kuwi kok. Kowe arep nganggo apa rono? Ayo manut, bis yo kena, bis matamu. Gau sing tau. Lho, tudengku petil lho. Tugel. Sok diganti. Nggo tralis. Heeh. Karwane ora tugel to. Ha iya. Arep ngene, waduh ambutine ngene. Salto parwo. Kowe ki piye ya? Aku. Kuwi piye to, Gong? Aduh. Alto parwo nute ranu. Kuwi. Ngono kuwi. Yo, sepira mau? Alto parwo nute ranu.
alon totol gahiro isang warta tameng tasih wisuda andana raras ilahing bungah sing tanpa upama dene nggonku masramana pertapan ringin putih iki malah wis nampa siswa malah kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Irawan. Yai Irawan inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene paduka wersa nampi paswitan lan anggen kula badhe napak padha guru perwita dhateng paduka Hyang Adi Piremban. Kula nggih matur nuwun. Dene Semar anak-anak wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Ya Kyai Semar ora dadi malah aku ingkang matur nuwun. Krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat kang bisa ngucap pun. Kula niku namung derajate ngaceplik. Ndara Irawan mboten nyono malah wonten mriki. Wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar. Slamet suwan kono pratapan. Inggih bekti kula. Bekti kula Ndara. Bekti kula Gus. Bekti kula. Yai Irawan sumengko pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ing pertapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jaja sira lakoni minilar kesatrian mung marani wana pringgo kang caket ing bebaya Yai Irawan Dusang Adi Piremban kekilapan menapa dhateng greget osing manah kula sediane manah kula sepisen badhe nglebur napak padha Sang Maha Wiku. Keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa nglubering elmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika Piremban. Kepareng paduka paring sabda tama wong ilahing astuna masidam Yai Irawan yen bab murcane kadangmu werda Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan krana iku isih kesasapan ron salumba lan bab nggone roh bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu marga lamun sira mamrih aji jaya kawijayan weting kulit atos sing balung para pandhetaning praja tak kira ya wis ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda kelawan aku Begawan Madu Bronto iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gogo lan bebedak satuwana Yai Irawan Piremban bebasan kedung jero ing jinajakan nanging lepasing budi para Jono sujaning budi ingkang saged anjajagi inggih namung sesamining Sujana Piremban sorote pandam sula awadangi pasare yan halangi wadana ramu-ramu kalingan hangangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang kakung rerepo baboe maneman peraten tek pranto kula dadah ronte Yai Irawan nyoto pratitis
Nanging kowe durung titiwanjine pun Kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Yai Irawan Seki Sawetara. Mapana dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anak muga mangkono sawetara padha mapana ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lelakon ingkang wigati. Nggih matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestakaken dawuh Premban. Nggih. Ngestakaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madu Bronto. Bakal ana wigati. Ayo sawetara wae dhewe padha mapan ana mburi dhisik. Baksang Maramarta tuhu pandhita kang wis limpat Warama Widyeng Sanyata lagi bae aku nedya manjing sanggar palanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru moyo-moyo sumunarmu Prabowo panjenengan menika sinten? Aja sira tambuh marang ulun. Krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparap Begawan Madu Bronto. Dasare jeneng kita nglakoni sumedi tarak brata katitik katon sumunar tijamu nyodolan nang sumeblak jagatmu. Kaya ngawe-awe tekane kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Kepengin manukmu ana jagatmu lan kepengin sasana ing singasanadi jiwa ragamu Kak Sang Resi. Wengakno wiwara tamamu. Ulun bakal sajiwa ngomong marang kita lan ragane Pandhita Ringin Putih ya Begawan Madu Bronto. Adalah nggonku nguyak Wahyu nganti keplantreng tekan kene. Sajake iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus. Sapa sing dadi peparapmu pendhita? Inggih Raden,
ingkang kula kangge mangasrama menika pertapan ngringin putih dene peparep kula Begawan Madu Bronto lajeng panjenengan menika sinten Raden? Yen kowe pancen pendhita sing kesthik kudune wis ngerti marang aku merga aku iki bocah sing kondang putra nata ing Dwarawati kasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmoko. Oh, Raden Samba Wisnubrata putra Dwarawati. Ya. Begawan Madu Bronto. Nganti keplantang tekan kene aku ngoyak beburonku. Ya kuwi wujude wahyuning ratu mongko tak sawang tejamu mandar. Genah yen wahyu saiki mapan ning anggamu ayo. Wahyu tak jaluk. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi? Krana kula mboten rumaos kecodhoan wahyu. Kakehan wus ora gelem ngulungke wahyu, apa kudu tak rudha waripeksa kowe, Madu Bronto? Duh Raden, kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita Sena ayo. Yen nyata kowe perwira golek papan sing jembar tak todi sing dadi kadigdayan ngene ati. Lah jebul Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ning awakmu to. Weh, Begawan Madu Bronto. Aku ya butuh wahyu kene. Wahyu tak jaluk ora gelem ngulungke tak nggo gatheng sirahmu. Waduh.
Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka Lamas. Kisah menika jebul topo kaya wahyu. Syukur yer. Lajeng pikantuk wahyu. Ger kados pundi anggenipun mangun topo nggih. Mas Yaki saha Syudawa. Kula sampun mangun topo estunipun sampun kecodaan wahyu. Nggih menika wahyuning ratu. Nanging wahyu oncat lajeng mapan wonten ing angganipun pendhita muda nami Begawan Madubronto. Nanging jebul pendhita menika sekti sanget. Kula mboten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pangayoman Paman Setyaki. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lampar menika dipun aturke wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Nadyan bebasan sampun kekalangan maluyu. Jajah desa Milangkori njalak maninggal. Parandene dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu. Arjuna. Sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya nangis dadal. Dadasing luhmu. Mongko sektine Dimas Arjuna uga luput. Lepat kula. Lah iya to. Abimanyu nalika semana mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu dukani mung kanggo sarana mencut rasane Abimanyu supaya gumregah. Ning rembugmu sugal to ya ora? Wah, jlamprong. Nyeneni anak nyangani bocah kuwi kena. Nanging aja nganti kesenggol rasane. Kaya Abimanyu imbok menawa mutung. Wah, mergo lemu ngandani karo nyengeni. Bareng lunga ketun. Inggih. Rumaos ketun kowe Prabu. Bu inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun prisani wonten pundi denungipun anak kula Wijaya. Aku ya wis nguwak kaca paesan Janaka. Nanging sing ana mung peteng. Ha ya iki jenenge kaca pangilon iki ya terkadang ki sok bruwet. Mergo iki ya wis suwe ora tak lap. Mbok ampun gegojegan Kuku Prabu. Wong kula niku nembe susah saestu we. Lho tegese iki kaca paesanku ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya nanging Nyai. Percaya wae Abimanyu kae bocah sing kulino prihatin dadi umpama lunga mestine lungane Abimanyu ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan wis to titenono wae. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.